mongko kanthi ing tubuh salame mung mawas eling eling lukitan ing alam dadi wiryane dumadi yen patenge wasaya dadet padange mesti enggal tumeka yen patenge wasaya dadet padange mesti enggal tumeka minangka atine kanca ana wewadi kang tan sinati kelar kang ketok melok solah para bawane kaya wujuding jalma aura muka pindha kerenging sang kyai Adi Sono tindake gawe geter banter singer dasar ketinggal kekalake ning sanyatane dadi sasmita rasa rarasaning jalma lawang agung al jamal pasibaning sun lahir batin wis kabuh ing jiwaning sun warok waskita ambulan jagat gumunung mono awas andulu jagat gumelar Gusti wasampurna jiwa lan raga ukuh jatining manungsa bakoh bumi nuswantara oh
Endae jagat wengi memayu hayu ning pawana rumaket lan nyawiji janma padha ngertiya pinuji aku nggih Gusti endahe alam nuswantara bandur bene pangrukepi jagat wengi memayu hayu ning pawana rumaket lan nyawiji janma padha ngertiya pinuji aku nggih Gusti endahe alam nuswantara bandur bene pangrukepi nerabas ing perang pupus singo barok alas roman iyo hake podo sepi pengarote iyo hake podo sepi pengarote Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri
Sunan Muria Raden Umar Sunan Kudus Jabar Sudi Sunan Gunung Jati Jare Hidayatullah Sunan Gresik Kodang ilmu takane Sunan Ampel falsafah kohibone Sunan Giri kembang tulanane Sunan Bonang musisi gamelane Sunan Derajat kepali pitune Sunan Joko wayangane Sunan Mulia ngilmu tradisine Sunan Kudus gede toleransine Sunan Gunung Jati politike ayo padha Hancara ingkang puspi taruh kasih lirik samirana mamre sakara gaduh kongas gandanyo maweras retnane ndriya Adikudi ndika sami sampun siaga napa dereng budal keco yo
wayang ing negara kalempati raja ratu buta rawata raja gawe kenging nyolong Dewi Sita sidan Sinta dicampur indah cilan pati dengan omongan ora wedi gede No
Sentak kejo. Nggak mau aku. Nggak ikut aku. Nggak di sini aja. Sentak kejo. Ayo Mas Soleh. Sentak kejo. Mas Soleh. Mas Soleh. Ya sabang to barbar. Ayo maju. Mas Soleh. Mas Komari joget. Yo, Mas Soleh maju. Mas Komari maju. Ayo maju. Yo, kok. Ayo maju. Ayo Mas Soleh maju. Ayo tak kancani maju. Ayo maju. Ayo maju kok tak junjung. Ayo maju. Ayo maju. Zaman wis akhir. Tangan semua di atas, bro. Zaman wis akhir. Bumine goyang. Cak Soleh, kemari kemari. Iya. Persiapan buat pasukan joget. Untuk para penonton semuanya, kita angkat tangan bareng-bareng ya bolo semuanya. Di malam hari ini, di malam yang sangat luar biasa, bersama Pakem Songo-Songo. Yo. Akalin jungkir negarane goncang. Sentak kejo. Zaman wis akhir. Zaman wis akhir. Bumi Zaman wis akhir.
Miduno sih. Ya. Penontonnya tari sih. Ya. Yang sebelah kanan masih dilanjut zaman wis air bolo. Siap tangan ning dhuwur. Jaga ketertiban, jaga keamanan ya bolo. Tak dongak-dongak sing eneng kene kabeh tanpa terkecuali. Mungkur saka kene rezekine lancar untuk gawean sing halal. Berkah barokah kanggo keluarga. Sing urung rabi ndang rabi. Sing wis rabi do selingkuh. Yo. Yo ora. Yo, lanjut. Tangan di atas. Akalin jungkir, akalin jungkir. Zaman wis akhir, langit Saiki sing tak tareni iki sing ngarep cedak YouTuber maneh iki alhamdulillah 10 YouTuber menemani kita di malam hari ini. Yang di depan sana di sebelah kiri saya ini masih digoyang malih lagi. Iki jane wis jam 12 tapi kami keluarga besar dari kanca-kanca Pakem tak kei diskon mulur waktu rapopo yang penting seduluran saklawase ya bolo. Oke. Makmu making tangan di atas semuanya kembali lagi. Kanggo mari. Ya, gimana? Tarano penonton ki ngene. Piye? Upama penyanyine melu joget matuk ngono. Gimana? Iki penyanyi ini kon maju gaber kira-kira piye bolo? Hah? Matuk. Penyanyi ini medun kabeh tangane diangkat kabeh sing nang kene ya. Nah, iki sing sebelah kene iki tak dongak-dongake Watu Agung sing arep duwe kajat bangun masjid kanggo ibadah sukses dana terkumpul punjul. Ah, insyaallah bola-bola kaum ndakon sosial kelanjutannya insyaallah beres ya Bang Junet. Nah, ayo. Penyanyi Jun. Ya. Nah, ini nanti panitia juga dipersilakan nanti. Kanggo mari. Ya. Nak gur penyanyi tok kurang gayeng. Apa meneh? Abah Junet kan melu joget. Abah Junet mana Abah Junet? Nang mburi. Oh ya. Silakan Mak. Nah, nanti juga ada spesial buat tukang sound sing gue sound mau arep joget ning arep. Mas Ulis. Oke, sing nang panggung do ngateko kabeh sa. Ngateko kabeh. Iya. Ngadeg. Yo, Bang Junet mana Bang Junet? Dan juga dari panitia mungkin dari remaja sini. Oh, tukang son ngadeg kabeh. Ngadeg kabeh. Tukang lengteng ngadeg kabeh. Gelendang duwe gawe sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Gemah Ripah Loh Jinawi. Allahumma sholli ala Muhammad. Cak soleh, semoga. Atine kafir, atine kafir. Zaman wis akhir, banjire bandang. Sing urip mungkir, sing urip mungkir, sing karep. Aja ngomong sedih.
ya, bentar. Ini ada request dari penyanyi-penyanyi ini Pak, ini mbak-mbak sing ada di depan sini. Ya, monggo naik ke sini. Ya, 3 sekaligus gak apa-apa nih. Mboten napa-napa. Gak apa-apa, nanti dapat pameran sedikit dari Bang Junet. Ditawi merane. Monggo Mbak, mboten napa-napa. Lewat sana juga bisa, lewat lewat sana. Ya. Dan juga dipersiapkan buat panitia-panitia yang mau joget bareng, mungkin masih ada kesempatan di malam hari ini bersama Pak Songo. Ya. Taman anak bos, di musim awak gede. Ya. Nah, kasih. Nah, naik. Ibu Dian mana, Ibu Dian? Sini Bu. Cepet, aku paham. Monggo Bu Dian. Lah, soleh. Sini. Jangan kelamoy leh. Sik, kanggo mari. Iki gimana? Upama aku nglarak wong ya ento. Ento. Oh ya. Pokoknya ra keneng cwala. Maju. Maju kowe, maju. Gege, alah gege. Ya, ini Pisan maju. Gege. Pupung eneng vitamin ngono. Ya. Dunia perluan kumpul Iki mau Bang Junet arep nyawer ke juragan iki ndi? Apa ibu juragan? Siapke urungmu? Oh ya, siapke. Yo. Iki Kang Saleh yo. Sengkake cowok. Iya. Lali apa panjenengan yen eling Ya, ini sek. Iki Mbak Egi njaluk Pak Bro sing kudu ora maju. Lah ki ora apa-apa, pisan gas. Nah, Bro Toten. Iya. Wah, ayo. Ya, pisan gas. Ya. Tak dampingi kamburi. Aku di belakang sampean. Iya. Wasik. Yo. Balik kok kene babi bro langsung gundul. Iya. Untuk para rekan-rekan semua sing arep nilai 11 nang kene. Ya ini. Ya. Meriah mendok kuwi. Lek kemarin. Ya. Kuwi Kang Bro ki kon nyanyi sik. Oh ya nyanyi. Sinambi nyanyi juga boleh. Lali. Nggih Mas, Lali apa pancen lali yen eling kok gawan Cari sebulan pamit dari kosmono nek sing kasih kalapan solo bawa rokok iya bawa rokok iya gak apa-apa oh gitu Bros de foto lho. Lali apa pancen lali yen eling cari sebulan amit nali kosmono nek sekasih cari
Selamat jalan bisa meneh gimana? Mijuno meneh tes vokal meneh. Aku ayo to. ya aku tak model meneh pisan meneh iki. Kok men ki terus ki sing nonton mesti do apa? Iya. Ini lagu ini sangat populer sekali. Viralnya dari kanca-kanca Pakem. Lagu ini monggo buat rekan-rekan, buat para penonton semuanya yang merasa bisa lagu ini, bisa nyanyi bareng, sorak bareng bersama Pakem Songo-songo. Apa kae? Ya apa kae? Apa ya? Apa kae? Ini kan Kidul. ah. Ya. Kidul kae apa? Manopala dewa. Panganane apa? Onde-onde Jawa. Ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayem tentrem uga. Amin amin ya rabbal alamin. Yo Kidul kae apa? Manopala dewa. Panganane apa? Ayo para kanca taat ing agama ben urip ayem tentrem uga mulya. Kidul kae apa? Manopala dewa. Panganane apa? Onde-onde Jawa.
sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Kasih tepuk tangannya buat Pakem Songo-songo Bolo Glendang. Oke, terima kasih. Satu demi satu sajian yang sudah tersaji.